pacarian putra lamun kawekasan. Yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratinto. Wisanggeni maya Wisnu pratinto. Kang, piye Dimas? Kowe karo aku duwe kewajiban nunggu Kakang Gatut. Iya. Mbah, apa sebabe Kakang Gatutkaca iki arep didadekke ratu kok malah ora metu saka kasatriyan? Mbok menawa pancen didhawuhi karo para Pandhawa mesu budi tapa brata supaya entuk kanugrahaning dewa kuat nggone bakal nampa kanugrahan negara ing Pringgandani. Sajae ngono Dimas. Ya mengko karo aku aja nganti lena ing Ngamprayitnan. Iya. Sebab mbok menawa ingkang marojo saka Sela Selaning Garu ana payo-payo ingkang bakal gawe rusak ing negara Pringgandani utamane Kakang Gatut iki dadi tanggung jawabmu, dadi tanggung jawabku. Iya. Kejaba saka kuwi awak dhewe ning jabaning kasatriyan iki ya gilok mangsa tilik Kakang Gatutkaca mergo papan kene ditinggal suwe-suwe. Rasaku kok ora penak. Atiku kok kaya melang-melang kaya ninggal jejabang nutupi ning Balumbang karepe Dimas Antasena. Ya Kang ditiliki sedilo Kakang Gatutkaca mbok menawa ana apa-apa mengko ndamel awak dhewe sing dicucuk. Ya, aku marut karo Dimas Antasena. Ayo Kang. Datan mubah, datan musik ngandoyo pratimo kencana murup dadane blerengi ingkang samyani ngali nenggih satring Pringgandani Raden Gatutkaca anggenipun nembe mesu budi alambah priatos madyaning telenging kasatyaning Pringgandani mulat sang braja musti ngawuningan ingkang putra nedheng tapa brata datan saronta ing manah sigra den saut den kanthi ngambah dirgantara kagiat negara Radyan Antasena wah Radyan Antarja. Tak rasani Kak. Kowe karo aku tengok-tengok ning ngarepan jaga marang Kakang Gatutkaca. Lah, tinemune untung wae aku weruh klebate wong sing nyolong karo Kakang Gatutkaca. Sopo Dimas aku kurang permono. Ora pangling kok kalamal kae paman Braja Musti sing gawa Kakang Gatutkaca wae lah. Arep ana lelakon napa iki matur karo Kanjeng Ibu Arimbi lelakon ning Pringgandani. Hayo Dimas tak derake. Hayo. Thank you.
kon katiyuping angin sumya swarane ka rongyan samirana mawur kulawan riris lumrang gandaning puspita pong karengwan putyane ro sang icawara mbreng lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang om om iler iler tandure sing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita. Omong sanggiwang pratangga pati jemdul saking brang wetan. Kalingamega sarta gunung-gunung parandene bisma bawani jagat raya dupi tatasing kamantian dewasane. Ana wau kawuh sawancine wis ngance goro-goro. Sukra mangkara tumpak mento tete tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maisa respati mintuna ekatwi tricatur panca satsapta hasta hastana wadasa oh
Bambang Popong Teratepang kudu rempek kaya ngono dadine nyuwun maafun tring sak kalangkung kathah bilih tabuh kalih Petruk nembe saged medal. Mbiyasanipun
Kula menika maning mboten setengah kali menika sampun medal. Kadang kula jam setunggal seprapat menika sampun medal. Supados benjing-benjing menika ngripun rampungaken cerita menika mboten kok oyak-oyakan. Ning gandeng kahanane kaya ngene ya wis. Jam 2 metu. Mengko jam 3 mlebu. Lajeng salajengipun ngrampung kelakon. Matur sembah nuwun dhateng pepunden-pepunden kula, Bapak Dukuh 1, Bapak Dukuh 2, Siluk 1, Siluk 2. Anggenipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran inggih menika merti dusun. Nah, matur sembah nuwun. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken kejawi namung monggo sami-sami nguncupaken asta kunjuk ngersaning Gusti Maha Nasa. Nguncupaken asta puji syukur ngersaning Gusti. Dene sampun kelampahan merti dusun lan menapa ing dipun pikajenganipun bapak-bapak pinisepuh sesepuh mitra kawruh sing lenggah wonten ing Siluk 1 dan 2 sageta nampi barokah saking Gusti Akarya Jagat. Menapa ingkang dipun kajengaken saged dipun udaneni dening panguwasaning dat kamurweng dat. Amin. Menika ing saged kula aturaken. Wah, matur suwun, matur suwun. Ngrem seneng balalu menika. Wah, kanca-kancane nabuh ya ora kaya adat sabene dan keras. Garis keras. Warga laras garis keras. Anggere ngono tong tong tong. Ayo tenaga-tenaga nom mboten omah-omah kal menawi kanca-kanca kula menika menawi tur dasare sesuk bengi ya prai sewengi. Mula tenagane do dientek-entekke. Nah, jan pokoke. Ya luar biasa. Libur semalam terus lanjut lagi. Nah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula nek prai sewengi ya digunakake dinggo ngaso ora do teng klithih. Tenagane iki disimpen. Kaya kula menika nek kesempatan ana prai sewengi ngono golek nggon sing sepo, sepi, sepen. Ora keganggu dening menungsa. Turu sak tutuke engko tangi madang sak warke turu meneh dinggo nyaur le melek kados ngaten menika. Matur suwun. Ning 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 nong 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 kene ora tak sengkut ndak mengelak bablas wektune. Sinden-sinden ya wah jan. Si padha melek kabeh. Nek ora tak tembangke ndak do kaya bengi iki alhamdulillah angine ra patek gedhe. Mau bengi jan wah ana sing aku tekan omah terus ngentut. Ralaran-laran masuk angin masuk dalam tubuh terus keluar. Nah. Kedep tas mak aku nyawang selendang biru. Kula nyuwun sumantenipun Mbak Orisa Widyasari. Neno, neno, neno. Ya monggo, Nak, ayo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Kaya pejuang. Wis nganu guys, mulai metu janakane wis mulai metu. Naratakan batin setiamu. Ya, kanca-kanca, ya. Selendang biru.
monggo dipun dawaken srepek Mbak Orisa. Tatapono janjimu slendang biong nong nong ning nong. Ayo. Ya. Ayo. Tatapono janjimu slendang biru. Semaput aku lek kuwatir iki. Ha iya. Bareng gamelane seseko gobek-gobek. Sapa iku? Ora usah tak kandhani kowe weruh mripatmu sih weruh. Ha iya. Iki acara apa, Truk? Tinimbalan para panitia-panitia utamanipun Bapak Dukuh, siluk siji, siluk loro, nganake merti dusun, Deng. Alhamdulillah. Iya. Ya moga-moga kowe ora kundhu ngersani Gusti, moga-moga dikersake dening para bapak-bapak sak paripurnane ngadane merti dusun iki bisa kasembadan ya, Tong. Iya. Tanduran-tanduran ya apik kabeh. Ora ana ama, ora ana ama. Heeh. Saengga iso panen tumpuk mati kel-tikel. Ya pancen bener. Ya to, Gong. Ah. Aku ya malu ndedonga sauraran ya. Moga-moga ora kejaba tetandurane sing apik-apik ya. Gemari paloh jinawi. Ya. Masyarakate ayem tentrem. Heeh. Nering sambikala. Manunggal tetunggalan gedhekake nggone pas duluran lan katentreman ya, Tru. Amin sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Sak pungkur awake dhewe muga-muga tansah pinayung ana ing barokahing Gusti. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Semono uga kowe karo aku ya nyuwun donganing para sesepuh kene. Gone tansah nguri-uri karo kabudayan pinaringana gamsar. Amin. Nering sambikala, sing penting sehat. Ha iya. Wong sehat ki penting banget, Tru. Heeh. Lebih penting dari apapun. Iya. Nyepeleke kesehatan nek nganti kena penyakit, wah ragate ora umum saiki. Iya. Mongko penyakit saiki aneh-aneh wis jajali. Heeh. Ora kaya mbiyen ya, Wer. Ah iya. Mbiyen ki arep gobek-gobek kae mung dianggep masuk angin duduk. Ha iya. Mongko tanpa nggawa kursi. Ha iya. Ayo bener ya. Heeh. Kroki mari. Ning saiki penyakit ki mundhak teknologine penyakit ya mundhak akeh. Kowe wis tau weruh kanker darah putih? Ayo. Kuwi istilah anyar kuwi. Oh iya, kuwi ya nyemelangi. Heeh. Ngono ta? Heeh. Biyen mung masuk angin mumet dase. Iya. Saiki wis werna-werna. Iya. Ngono ya, Gong. Wah, tenan wis. Sing jeneng stroke ku ya nyemelangi. Iya, ya pancen bener. Mula wajibe sehat. Iya, urip ki dienggo sing sehat. Urip dienggo sehat rasane dienggo werna-werna. Iya. Lantaraning sehat ki werna-werna. Olahraga kebangeten ya iso dadiran patine. Oh. Piyayi umur 50 munggah ku olahraga ora kena nyengko. Paling mung mlayu-mlayu utawa mlaku-mlaku, gerak jalan mlaku cepat. Ya, waton metu kringete. Umur 50-55 nyengkole olahraga, jantunge ora kuat, mati dadakan pirang-pirang. Ngono ya, Gong. Ah iya. Guyu iki ya olahraga. Oh. Aku ki nek mumet tenang gak wong kentir, Lur. Oh. Nek ngendi? Nang omah yakin aku ora goro. Oh, to. Kanggo golek guyu. Kira-kira kancaku sing iso gawe guyu aku tak celok, tak undang ning omah, tak tanggap, tak jak omong-omongan. Engko nek aku wis kepingkel-pingkel ki rasane pikiran fresh, awak ya enteng. Oh. Heeh to. Heeh. Wong Inggris pro bojoku mumet meneh. Lah kok iso kaya ngono? Ha piye to wong wis tak omongi aja lemu-lemu. Aku mangan ya ngawur jan apa-apa dituku mblegendong. Heeh. Mongko bojo lemu kuwi anggere turu miring dledek kabeh. Dledek piye mau? Wah, ora percaya asli tekan.
Ayo, sing lemu rak do mesem-mesem ta. Tenan anggere turu miring, wetenge gedhe mesti melorot kabeh pletre. Heeh. Weteng, weteng ya liyane barang. Ayo. Lengen barang ya iso ndredek digedheleke ngono ki iso amoh kabeh. Ha iya. Sing ramping sing apik. Heeh. Sing iso ngrawat awak. Ha iya. Mergo anane wong lanang tumindak sing ora apik iki janjane ora salahe wong lanang tok. Lho, aja ngono lho Gong iki. Rembugan sing penting ngene, Tru. Wong wedok nang omah ora iso masak, ora iso dandan. Lho, kuwi marai ora apik, mula wong wedok dianjurke iso masak, iso dandan. Oh to. Mancing lanang iki tansah tresna. Oh. Bojoku wis durung dianak nganti dianak seprene isih ayu. Lho, kuwi ngono kuwi. Bareng dianak glombrot, ya wis. Heeh. Menganggo ndrok tok. Mlaku ngalor kidul ora adus, rambuté awul-awulan. Wong lanang lha seneng saka ngendi? Oh, ngono ya, Kang. Ah, iya kudu iso masak. Masak ming jangan bening tok, ya wis. Ming banyu kae uyah kae mata cemplungi tahu. Ngono kon mangan bendina ya. Modar. Ya bener ya, Kang. Kudu iso useng-useng, kudu iso gawe pecel, kudu iso jangan lombok lan sak piturute. Dadi wong lanang dahar nang omah iki wingi wis masak jangan bening saiki dioseng-osengke lho. Mas useng-useng remplo ati umpamane. Waduh. Mangan ya telap-telep. Wong lanang jajan nang jaba, jajan nang warung. Heeh. Tekan omah dunek-unekke. Monggo sing wedok ora iso masak, aja salahke. Oh iya ya. Kaya bu, aku berarti keprok entang karo bojoku. Mergane ngopo? Ameng perkara bojoku masak sop. Heeh. Tak icipi. Heeh. Monggo ya ora enak ning mergo aku pengen gawe atine bojoku marem aku piye, Mas? Enak jos aku ya. Ngentekke sak piring karo tak ampet kae janar muntah. Heeh to. Heeh. Kedua masak useng-useng. Heeh. Dikon ngicipi mongko rasane ra karo-karuan supaya gawe marem ngatine bojoku tak emplok ya wujus enak tenan no. Wah masak ki ora kaya kowe jane rasane mbok walah ora karo-karuan ning men bojoku marem sing ketelu masak gule heeh dicipi Mas tak icipi enak tenan no. Tutuk entong tok rum tak bumboni kok muni enak. Awe jeneng ngapusi ning keblenggong ngono kuwi. Ha iso. Rekane gawe marem bojoku ning bul kekonangan le apus-apus aku. Ya isa-isane nglakoni ora. Heeh. Ya kabeh digawe sing sak tundha sak bilik-bilik. Heeh. Sak bilik pira? Lho. Kok sak bilik pira iki piye ora? Satu sak bilik kuwi sing adil sing sak traju. Sampeyan ya iso ngladeni Kang Garwa. Terus bojomu ya iso ngladeni karo kowe kuwi rumah tanggane bakal apik. Ngono ya, Tru. Ha iya. Ora kena menang-menangan. Ning dalam rumah tangga iku kudu sing sak traju sak bobot. Ha iya ya kudu ngono. Heeh. Ya rek yo karo tetembangan sing kepenak. Ayo. Karo tetembangan sing ngaturke para lenggah, ngaturke para pamirsa, iki uga isih di streaming. Edan, Tru. Wah luar biasa iki. Apa? Barang goro-goro sing nonton streaming sudo. Ayo. Kaget aku rek tak kira mundhak akeh ora. Ya saya mengki-mengki ana sing ngantuk, ana sing kesel, ana sing kentekan kuota. Ayo kuwi sing nyemelangi sing kentekan kutang kuwi. Apa? Kentekan kutang. Kuota kok kutang. Nggo ndekep sirahmu kuwi apa piye? Oh kuota to, kuota kok kurung kok kurung kok kotang. Oh budek ora. Oh kupinge iki ora iso di kuota iki apa, Gong? Kuota iki ya kuota Yogyakarta. Kuota Surakarta. Kuota iki kuwi lho, paketan. Oh ya urung teko kok. Wong Pak Pos teko, paketane teko. Tuku paketan iki tuku pulsa kuwi. Ora ngomong kaya pulsa. Lho. Nesu kok. Orang ngomong ke pulsa, aku sengit karo bakul pulsa. Loh, kok sengit? Tuku larang-larang tanpa didoli apa-apa. Loh, kok iso? Aku ingin ngenteni setengah dino. Loh, kok Pak Bagong boten kondur-kondur? Lah, kalau niku tuku pulsa ra didoli ya? Loh, pun masuk. Masuk mana? Aku ya.
maksudnya mlebu ning HP-mu kuwi tuku pira? 100. 100 iki tumrap aku. Oke lho, Rek. Ha iya. Ora didoli blas. Wis mau tak gawake tas kresek. Pulsa kok gawa tas kresek iki cara ngendi, ra? Pulsa iki tanpa kelihatan tapi itu berupa zat. Bareng yo ngapur. Zat-zat apa? Aku jane ngejongke yo angel yo. Pulsa kuwi tuku 100 terus engko ditulis nomormu terus dilebokke ning HP-mu. Engko HP-mu ngerti-ngerti iso nggo telepon iso nggo paketan intermeso, internet. Ngono. Oh, dadi ora didoli ta? Ora. Iwas tak tunggoni setugel dina. Ya mulane sok sinau, sok maca buku kok. Tak tonyo kowe malah. Lho. Kok ditonyo iki apa? Aku iki ngerti aku iso maca apa? Kok kon maca buku aku ki nek maca buku ki men gleleng e. Ah kok ning ngarepan kae sok maca koran. Ah kae ki men go action e. Oh. Nek gawe wong liwat aku terus tutupan koran. Oh, gayane maca iki dilokke karo cah cilik. Walek Bagong gleleng le maca koran ku walek. Maca koran ku walek kaya. Aku kaya gleleng malah kok ra iso maca kok maca koran ki tulisane ku walek jebulno. Wah, isinku kepati-pati. Diloke cah cilik ya. Ya. Nembang rek ya. Sing kepenak ya, Truk. Ya. Ngaturke tembang apa sing kepenak. Aku tak nyuwun jineman uler kambang. Ya. Pelok, Truk. Wah, ya, ya. Sing kepareng nyekar. Nyuwun suarane Mbak Ika Suhesti. Oh, ya. Aku tahu krungu panjenengane rengeng-rengeng pelok barang dek jaman latihan biyen kae. Wah. Dibul suarane yo apik. Heeh. Suarane wis kondang apik. Wah, kurang ajar tenan kok. Ngopo, Gong? Wis aku sengit tenan. Lek gaweke panas durung tak ombe wis klebon kepik. Oh. Marat tenan. Ayo ora dikeke ngisor debong ndak klebon kepik. Ki, menungsane muter kowe. Duncalke nganggo sendok. Meneh. Ombene ya, Truk. Ora apa-apa. Mlebon kewan ki ora kepik ki ora ngracuni ora apa-apa. Heeh. Aku wis kulino. Ha iya. Wis kulino, wis. Malah gedhe. Ha iya. Ya. Nano neno. Mangga, Mbak Ika. Jarama Yeah.
tenan ya. Wah, jan nyamek-nyamek tenan carane mangan bakmi iki Magelangan. Elok tenan. Magelangan iki wis. Ayo rasane ya enak campur sego campur bakmi mongko dikek indas. Ndas opo? Ndasmu. Ayo ndas pitik. Heeh. Enak banget kae rasane terus nyiduk sek ngono kuwi bakule nyetel radio ceklik. Neno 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 wah lumangan telap-telap kae. Heeh. Nek kowe ngrungokke niki rasane kaya mangan apa, Gong? Mblek. Lha kok ngono? Aku nek lagu-lagu alun-alunane niki iki matane kelet, Tru. Oh. Trapuane iki saya abut, saya abut. Hmm. Saora-orane aku iki nek ora lagu rock. Weh. Oh to. Ayo. Lagu rock sing paling tak seneng iki lagune Chris John. Lho. Piye to cah iki? Chris John iki sapa? Penyanyi rock to. Kuwi petinju. Hah, goblok ora ngerti olahragawan. Chris John iki petinju. Wah, iya ndeng lali aku. Lagu rock iki ora lagune Bambang Pamungkas. Wah. Wih pemain bal. Udu, udu nek ora ngerti iki rasah omong. Yo. Nyanyu. Nyanyar, nyanyu. Apa cakapane kuwi? Nyanyu wuna. Nyanyu wuna. Buntet e wak irunge. Hah? Buntet. Dibolong ya. Pilek, Pak. Kowe iki senengane ngono kuwi kok, Kak. Ameng irung buntete kok bingung. Kuwi ngisor irung kuwi lelet ana PPO. Kene iki lit ngono. Apa? Hah? Panas. Ah sithik wae. Dileleti PPO utawa kae tuku apa jenenge kae? Minyak kayu putih kae nggo diserot. Ngono ning ambune tok wae ora plong-plong. Nek ora ngono kupinge dibuntet terus ngeden. Ngono. Kuwi iso bolong. Aku kerep ngono ki. Ngono kene ora bolong. Kene metu. Mak ngono. Nek buntet irunge iki ya pancen ya sangel iku jenenge pilek. Mangga. Wono. Mereka sembatane. Ketong, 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 gendut. Rap, rap, rayu. Pinjal. Wah, matur nuwun iki mau. Aku iki nek muni ular kambang apa sinom apa kutut manggung wong tua kaya aku wis cukup. Iya. Eh ketik kowe tro. Aku. Heeh. Ki mau tak waca lumantar WA ana sing saka Papua rek. Papua? Heeh. Malah kirim tulisan akeh banget salam dienggo keluargaku. Engko kek sedulurmu tro. Mbok menawa ning nyambut gawe ini kok neng Papua. Ah ana ora? Ya paling kono kelingan karo awake dhewe, ning awake dhewe sing oh iki Mas Triyanto Haryono dari Jayapura, Papua. Wo, oh, ya. Kirim salam dienggo kulawargaku, ibuku lan kabeh kulawargane almarhum Ki Suparman. Kowe gene anake anu tro. Apa jenenge? Bintang film. Ngicik bapakku wak karep jasmu. Superman, Suparman.
Ini nganggo cawet ning jaba. Mbak. Era Superman, kuwi bapakku Superman. Karo jero ning jero. Oh ya wis. Tak kira nek kuwi ora cetha omonganmu. Hmm. Nyuwun apa, Kro? Iki nyuwun lagu Sesideman. Sesideman? Iya. Diaturake sapa sing kepareng ngaturake? Nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Sesideman. Mbak Ayu ki sing ngendi? Sing nganggo kacamata. Iya. Monggo Mbak Ayu dipun aturaken lagu Sesideman. Heeh. Karyane sapa, Gong? Karyane Bapak Haji Sukron Suwondo saka Blitar. Ya, Pepunden Dalang. Heeh. Kuwi kala-kala ya gawe lagu, Gong, men. Iso dingerteni karo piyai akeh. Lho, nek diunekke karo kanca dalang, iki lagu karyane Ki Seno Nugroho ngono ora gleleng. Siap. Ya. Tak ngarang sok nek prei. Rencana arep gawe lagu apa? Endaeng Parang Kusuma. Oh iya. Padha guyu ta. Parang Kusuma ki endah lho, Tru. Iya. Kono ki apa jenenge ki wisata pantai. Iya, aning kok do gumujeng. Mergane ana oknum-oknum sing menyalahgunakan dadi Parang Kusuma ki apa jenenge identik dengan kejelekan padahal itu bagus. Iya. Wah ya apik lho nek genem garap kuwi apik lho, Gong. Oh tenan. Ya kuwatir lak tulise sesuk. Ya mesti viral. Saka kota Yoja mangidul parane. Wah apik iki, coba coba terus dikit praktek berarti. Tekan DPR kudu mbayar sak anane. Aja kuwatir, Cok. Aja kuwatir ngidul meneh tumuli menggo ngulon. Apa sebabe kok ngulon nek ngidul parang tritis? Reteng ngulon terus ndronjong tekan lapangan. Kono gayeng banget, kono gayeng banget. Pandak malam Jumat kliwon. Yo kanca do mlaku-mlaku padha siaran ing Parang Kusuma. Kae apa? Kae apa? Aku dhewe yo ora ngerti. Kok do jejer-jejer rapi yo diparani. Bagong ra. Bareng tak parani lho jebul tanggaku. Ngene iso kaget lho, wut-wut tanggaku. Iya. Ayo. Diaturke Mbak Pak Ayu Sesideman. Heeh. Wah, hafal ya, Gong. Aku ki tim peniti periksa. Wah. Aku nek ndono ming tukang ngitungi. Karo wedangan karo ngitungi. Yo. Wiwitane. Bawane yo ngene iki aja waton gawe syair kanggo syair wiwitane. Oh berarti iso aku bawane ya ngene iki ya amor wani. Waduh, padha. Are tak tirokke are tak karang dhewe. Iya. Sang peki. Tiboki. Amor wani dina Kemis pagi. Pria bagus. Pria bagusnya tetap. Ya. Olah budaya.
sowan menyang Bendoro terus kayung yon Bendoro terus kayung yon Iya ngapa to? Arep ora tak gagas kok weruh. Terus, yo. Di syuting, Mas. Heeh. Mm-hmm. Mem lebu streaming. Iya. Kang saking woke Kang saking muger swara kurang premananing wasesang ngro Angungrum marang bendoro Angungrum marang bendoro Nenone Tiasulestia Pijer Pijer ngincang ake Kacamatane kaya lodong. Gede banget ya ring. Apik lho nek dienggo mlaku-mlaku wong numpak montor no ora bakal klebon sambar mata. Terus terus. Ya. Timbang pepisahan yo monggo luwe bece Canging alismu mangga liwat canging alismu Bye.
jebulna ki panggung ki marahi merbawani apa ya, Truk? Iya. Kok iso ngono? Anu wae. Merbawane panggung iring kono ro iring kono ki luwe merbawani iring kono. Kok merbawani iring kono? Sing penabuh-penabuh sing ngiring tengen kuwi mesti do anteng-anteng. Ambo ya sing nang kiwa cerewet pindah tengen iki mesti anteng. Oh. Engko sing tengen pindah kiwa meneh rame meneh urung-urung wis. Ya sing tengen ki rak kaya simpingan kae to. Simpingan kene iki kakee wong tumindak angkara Budi Candra. Simpingan kene iki simpingan sing apik-apik. Ha ya ora apa-apa. Ya. Ah, tenan. Urip ana penggembirane luar biasa tenan. Anggere bar juga terus jruntul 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 ndelik. Iya. Wah, ya wis matur nuwun ya, Kang. Ah iya, wis digawe meriah. Tanpa ana bapak-bapak kuwi jan ora ana hiburan. Iya, ya kaya ngono kuwi dadi panyengkuyung tumraping awake dhewe pamecut. Panjenengane iki ming tresna karo budayae direwangi kaya ngono kuwi. Monggo kuwi adoh lho daleme, Kang. Ah iya.
nganti do tekan kene. Wingko kundur ya boncengan numpak montor. Nah, sandangane ya ora dicopot. Ora ya wis ngono ku. Mbok menawa isih ana wayangan sing isih gara-gara ya terus aja. Walah ben. Yo diteruske dhisik lakone le. Yo ngendak pedhot dalan. Ayo tak dherekke go. Sowan ki arep ana pawiwahan jumenane Ndara Gathotkaca. Yo kaya ngapa? Aduh ya melu nyang kuyung. Yo. Janeng yaning talaga ngati langit ing Mambang pantep pasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur konang surem sorot tetan padang jagat wasisan iku Bathara Wayap Tara jagat Kaki Prabu Kunto kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang Kaki Prabu Ndarawati. Iya, kalau wonten maring adawuh Kanjeng Eyang. Putuku harimbi, apa dene putuku Werkudara. Wonten timbal ning adawuh Kanjeng Eyang.
Wajawati kakekku ana dawuh mopo? Miturut Nawala ingkang wis ndak tampa, wis pun eyang tampa negara ing Wirata. Surasaning Nawala cetha. Lamun wektu dina iki pun eyang diboyongi sowan ana ing Projek Pringgodani. Wondene wigatine tanana liya kejaba mung pun eyang kemenangka dadi nalindraning para nalindra lan pun eyang ingkang wenang misuda sawijining nalindra. Gajeke ana ing Nawala sedhat yen to putuku si Arimbi lawan putuku si Werkudara bakal jumenengake putuku si Gathotkaca jumeneng ana ing negaring Pringgodani. Nanging barang pun yang prapta ning Praja. Lah kok tinemune calon nalindra ing Pringgodani ora kepareng sowan sarta ora katon sowan. Iki putuku Gathotkaca menyang endi? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Sawetawis panci dipun singetaken wonten sak lebeting kedhaton supados sak mangke anak kula alampah mesu budi tuwin alampah semedi sampun ngantos sak mangke duna dungkap anginipun badhe mangreh keprabon ing Pringgondani. Yo panjen aku sing dawuh karo Gathot takon lakoni topo takon lakoni prihatin. Mbok menawa tumeka wahyaning mangsa kala dina iki wis pundhat nggone nglakoni tapa brata. Ora suwe meneh anakku Gathot mesti bakal sowan ana negara ing Pringgondani. Jumbuh lawan apa sing dikendhikake Matswapati kakekku. Oh ngono. Iya. Ya, yen to pancen kaya mengkono, pun yang mung kari manut. Ya mung kari ngrantu marang sowaning putuku si Gathotkaca. Yen wis paripurna nggone nglakoni tapa brata sarta semedi. Jumbo kalan apa sing mbok aturake lawan Poniyang, putuku Gathot tu muli sowan. Lan sawise sowan, Poniyang bakal misuda lawan putuku si Gathotkaca ya mung aku tak takon lawan Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang. Sira kuwi ora ijin. Tegese atmajaning Prabu Trembaka Sawarga mono pancen akeh. Kejaba ingkang wis murut marang kasedan jati ya kuwi kadhamu sepuh Prabu Arimba. Nanging pirangane isih ana akeh Braja Denta, Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan uga Kala Bendana. Piranganing kadang-kadangmu iki mau apa uga wis nyarujuki lan apa uga wis matuk kawan apa kang dadi penemune si Arimbi putuku ngene bakan jenenge Gathotkaca ana negara ing Pringgondani. Kulub putuku bocah ayu Arimbi. Miatangeneng kalangguan aklar pandan moncar pong tinon ler kakonang surum sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing dereng ngantos paripos samai mbal wacono kasarung ngemlajar-mlajar nenggih kandhanging Sang Arimbi ing Sang Kala Bendana ing wantun minggah datu ing negari Pringgondani akarya kagiat kang samya mulat nyap langeneng kalangguan aglar mandan moncal sesumbar lindu bumi kunjing kumaludu kuntur ketup kumimbak penyukang kumambang dosa ang Wisnu Bathara Kala Bendana sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa nggir
aku sing jowo yayu aja dadi kaget kakiwu. Aku arep atur kersane Mbak Yuaribi lelakon sing tak ngerteni ana ing Gragati dulu ya ing Permalang. Nalika semana aku sak pejago karo Kakek Grejo-Jejo karo Kakek Grejo Musti. Jroning atiku ora grahi apa-apa ning kaget bareng Kakek Grejo-Jejo paring jawuh karo aku. Karo Kakek Grejo Musti. Nek dheweke ora nyarujuki jumenengane si Gatun Kaca dadi ratu nek pringgo dadi malah dianggap kakak Mbok Ayu Arimbi wong wadon ingkang terak pacak trajang berbatak wani ngungkuli marang panguwasane Kakang Brajajaya sing mestine dheweke entuk warisan negara ing Pringgandani ning Mbak Ayu Arimbi malah jumenengake anakmu lan anak si Gatun Kaca. Dikira sampeyan sing arep ngrebut kamukten negara Pringgandani lan gawe seksarane kadang-kadangmu brojo kabeh Mbak Ayu. Kanjing langit kelap-lapaten terkin sanging risang mawe gandrum. Wah caedan Antaséna bebarung sinak. Matur ngersaning bapak, matur ngersaning ibu. Ya ana apa? Nalika semana aku nunggu Kakang Garukaca nggone nglakoni tapa dumadakan tanpa ngerti sangkan parane katon ora silih paningal. Mbuh apa sebabe Kakang Garukaca digawa karo Paman Brajamusti. Aku areng ora ora kuwagang mergo Paman Brajamusti ngambah Dirgantara. Ibu Arimbi perkara iki mongso boro marang Ibu Arimbi tak pasrahake perkara iki Ibu Arimbi. Sesumbar Indo bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketuk lumimbak banyu kangku mambang brojo denta brojo musti tak anggap kowe wong sing jireh getih wedi mati yen pancen kowe ora nrimakake nggonku duwe karep jumenengake anakku lanang aja bocah wingi sore sing mbok gendak sikara. Nanging aku yen pancen kedunungan luput-lupute kabeh menyang Arimbi. Nanging teko kowe malah bakal tumindak ora prayoga karo anakku Gatotkaca. Brojo Denta, Brojo Musti nek nganti cilik babak kulite anakku gedhe neng apa-apa. Aku ora bakal itung-itungan kowe karo aku sedulur mbok mengko dadine. Saka kelakuanmu Brojo Denta karo Brojo Musti nganti ilang tabeting manungsane Arimbi wujud kaya mengkene. Iki mesti nek aku ora bakal bali kaya wujud kaya mengkene meneh. Ning mergo saka gedhoamu Batopat wae tak jujuk Permalang. Yen nganti ana apa-apa karo Gatotkaca, ijole nyawamu sak kloron.
Wisraya Indiyaksa Sara Maruta Ong Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Panca Bayu Paman Kulo ngaturaken sembah pangapeti kulo kunjuk paman. Yo, Gatut Kaca ndak tampa. Pangestu ning pamanmu wae tampanana. Kulo pundingga jimat paripit dayana ning kasantosan. Paman Brajo Musti bekti kulo kunjuk. Yo, Gatut ndak tampa. Wonten menapa tanpa taliwara ingkang putra dipun boyong. Wonten ing Kadipaten Permalang inggih wonten ing Glagah tinulu menika paman. Gatut wonten dawuh. Anane kowe tak boyong marang Permalang kene sayekti sejatine Bloko Suta wae ora tak tutup-tutupi niate pamanmu Brajo Denta. Apa sing dadi lekase Mbak Yuku Arimbi ya ibumu nggone jenengake kowe marang Pringgondani. Aku ora mathuk, aku ora gathuk lan aku ora nayugyani. Kanthi dasar apa aku ora nayugyani siji? Kowe ora endi wenang tu mraping negara ing Pringgondani. Yen adyan kowe kuwi turasing Prabu Trembuka, ana getih, getih ing Prabu Trembuka nanging kowe elinga. Kowe iki metu saka Mbak Yu Arimbi, ibumu kuwi anak Prabu Trembuka ing metu wadon. Ora duwe warisan tu mraping negara ing Pringgondani. Kuwi dasar tata kaprajan sing ora bisa diterjang dening sapa wae. Angka loro. Tanggep ibumu ki wong Deksura ing Patrap. Tanggep ibumu ki wong sing ora ngerti karo kula warga. Aku ngerti. Gedhoane mbokmu nggone jemenengake kowe mergo banget nggone kabondo rasa tresna karo Werkudara, ya bapakmu. Nganti dheweke mentala ngorbanake adi-adine ora iso mukti nang Pringgondani. Negara tinggalane wong tuaku dikakai dene mbokmu. Supaya kamuktin derajat pangkat lan kabeh isen-isening praja dari darbeing para Pandhawa. Kabeh mau ora bakal iso diselaki. Jer nyatane ibumu ya mbokmu Arimbi kuwi dadi bojone Werkudara. Ora bakal ana ing ngatasi wong wadon iso ngolak-alik karo uripe wong lanang. Sing bener ki wong lanang sing iso ngolak-alik karo uripe wong wadon. Mula ora san dadak nganggo karti sampeka sing werna-werna niate mbokmu mau pancen niat sing jahat. Niat sing kebegan angkara sarta niat sing bakal duwe kekarepan ngukup negara ing Pringgondani. Mula wektu dina iki yen nganti kowe kelakon lungguh dampar ke Prabu ning Pringgondani padha karo kowe nyengsarakake marang pamanmu. Padha karo kowe gawe sengsarane uripe paman-pamanmu Brajo Denta. Brajo Musti, Brajo Lamatan, Brajo Wikalpa. Tan wurunga suwe utawa wektu ingkang cendhak aku mesti bakal sumingkir saka negara ing Pringgondani. Merga Pringgondani tan wurunga tata lair dilungguhi Gatut Kaca nanging batin bakal dikukup dening Pandhawa. Katadyan Gatut Kaca dinon mapak karo suta tekapira kresna parto manoher parto manoher saktini ra ing ujaran wang-wang semunggar cita paman upamiya pangandikanipun paman Brajo Denta menika sedaya kapenggalih leres. Kula mboten badhe wantun mlepataken dhateng jengandika paman. Samangke mboten wonten niat ceceking raos kula. Kula kepingin dados nalindra namung jejeripun kula menika anak. Ingkang kepingin mikul dhuwur mendhem jero kaliyan tiyang sepuh kula mboten wantun handuwa dhateng manipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nyelaki dhateng kewajiban kula minangka dados putra ingkang kedah Ngestu padha dawuhing tiyang sepuh. Namung gandheng wonten perkawis ingkang kados mekaten, paman.
kula mangke ngembadi matur kalian Kanjeng Ibu menawi paman Brajadenta kemarang lenggah dampar keprabon ing Pringgondani sumangga kula tangan caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten gadahi niat dados nalindro. Kula mboten gadahi niat badhe ngukup keprabon ing Pringgondani. Tuwin kula mboten badhe gadahi niat nyengsaraken dhateng sedaya paman-paman kula, tiyang sepuh kula kadang Braja. Mula ingkang saking menika kula aturi ambundeli aturipun ingkang putra ing Pringgondani. Kula mboten badhe niat dados nalindro. Kula mboten kepengin nyengsaraken pepundhen kula kadang Braja. Miwah kula mboten badhe ngukup negari Pringgondani menika ingkang saged kula aturaken paman. Kabeh sing mbok ucapake ana ing ngersaning pamanmu bumi langit nekseni. Nanging apa kira-kira? Apa kira-kira kabeh sing mbok ucapake mau tandes tekaning batin? Gatot. Mokal. Mokal kelakone wong kang bakal antuk kanugrahan wujuding derajat pangkat tuwin bondo donya. Wong mau wegah nampa kuwi sewu siji sing dumadi ana ing jagat. Apa kowe klebu ewoning wong sing ora gelem nampa derajat lan pangkat? Sing jeneng ati karo ladi kuwi kudu makarti. Nanging tak sawang, blegermu kuwi isih menungso, tur dasare kowe durung umur. Ucapmu parandene kaya wong wis keladuk yuswa. Mula bab perkara iki sithik nggonku kumandel marang kabeh ature Gatut Kaca. Kemaripun paman kados pundi? Wis arembuk karo pamanmu Braja Musti. Aku iso nampa ucapmu, lamun kowe kudu tekaning pati, mergo yen kowe isih urip, kakang mbok Arimbi mesti bakal jemenengake lan mesti mbudidaya kowe supaya dadi ratu. Menawi menika dados pemarem penggali paduka paman, tuwin menika dados srana kumandhel kapitadosanipun paman Brajadenta. Gatut Kaca gesang menika namung paringipun ingkang murba jagat. Kula mboten badhe kepengin urip, nanging gandheng kula sampun dipun paringi gesang. Kula namung sadherma nglampahi ewadene pejah kula saking tanganipun paman Brajadenta. Awan. Monggo kula aturi murba masesa dhateng gesangipun Gatut Kaca. Menika kinaryo pratandha bilihan yen kula matur menika lair trusing batin. Wah, latar. Ikhlas karo matimu, boten ikhlas sabab menapa? Braja Musti, wis dadi niate awake dhewe Gatut Kaca wis pasrah kaya ngene. Mung sumangga kakang Brajadenta, batobat tobat iblis lanat menungso ratan-ratan. Tobat. Sing tak jaluk kowe iki duwe jiwa kang prawiran. Aja dupe sing oman-oman karo kowe iki pamanmu dhewe banjur kowe pasrah bongkokan kaya ngono. Kula teguh timbul rasamu. Kowe arep dadi ratu lho, Ger. Kowe ngayomi sagombara kawula sanegara Pringgondani. Yen ringkeh batinmu kaya mengono kowe banjur kaya ngapa kanane negara Pringgondani? Tak belani Gatut Kaca, tak belani. Mbok Ayu Arimbi, Brajadenta piye? Lha kok dadi wujud kaya mengkono? Merga saka pokal gawemu. Batobat, Tobat. Aku wani mbibiti kudu wani ngrampungi perkarane.
pancen tak akoni aku duwe niat dibrake karo kanca. Nanging kabeh ngrasakno gunemamu to. Mergo kowe wis tau janji karo aku yen to masrake negara Prikandani marang Purbawasana ning Arimbi. Lah kok saiki bleng mripatmu? Kowe melek marang kamukten, kowe bleng marang bondo donya patobat wae. Cangkemmu mencra-mencra brojo dento. Pancen tak dadi niate brojo dento. Mati dening aku. Jebul isih duwe kaprawiran kowe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora mokal winelek daya kawijayan karo Kanjeng Rama Sawarga. Yo, ora tekan semene niate Braja Denta liya dina mesti bakal tak baleni kekarepaning Braja Denta. Kakang Mbok Ayu Arimbi, Braja Musti. Ya, aku adimu. Batobat. Wis wijining buta sing ora duwe nalar. Kowe ora iso ngulur budi ngasah kadewasan. Lire piye sampeyan ngendika kaya ngono, Braja Musti? Wiwit Sawarga Prabu Trembaka kuwi wujud diyu, wujud raseksa. Nang apa kok ora kelingan? Prabu Trembaka banget karem gone Sukrawuh karo Prabu Pandhu Dewayana. Mula jeneng mung kae to Prabu Trembaka kuwi dianggep sesmaning Prabu Pandhu. Apa to sababe Prabu Trembaka nggone tresna karo Prabu Pandhu mergo Prabu Pandhu kuwi wujuding nalindra ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu. Wujuding nalindra ingkang bener becik kaya ming Prabu Pandhu Dewayana Sawarga. Iya. Mula ora aneh yen to anak-anake Prabu Trembaka kuwi diwulang bab kautaman, bab kasatriyan. Wis kondang kalau kau negara Prikandani kuwi nadyan papan dunung ing para raseksa. Nanging para buta ingkang ngambek utama, ambek bener, ora ana buta ingkang patang angkara Budi Candala. Kowe karepaning Kanjeng Rama watobat, lha kok bisa temen kowe gawe rusak penggali ing wong tuamu sing wis ora ana. Kanthi pakarti sing kaya mengkono, Braja Musti, apa kowe ora iman? Apa kowe ora iman? Kanjeng Rama mosek ning swarga mergo ora jenak penggali. Nyuwun pipangertine anak, anake sing padha blereng derajat pangkat, sing padha blereng brondo donya Braja Musti. Kaya mlaku ing wanci peteng ngebabak obor sastra biar padhang trawangan. Ora ngira babar pisan jebul wis kalimput laku ning Braja Musti. Atobat, syukur. Yen to kowe isih diparingi ilang karo sing gawe jagat. Ya, aku nyuwun pangapura. Ora dadi ngopo waton kowe ilang Purwadasina Braja Musti. Kakang Mbok, wiwit dina iki aku prasetya ora duwe niat bakal ngagru-agru ngugreh-ugreh Gatotkaca tur dasare aku dadi kelingan biyen tau sumpah karo Kakang Mbok Arimbi ana ngarepe kunarepaning Kakang Arimbo kaya ngapa dosa ingkang bakal tak sandang yen to aku wani nerjang kelawan sumpahku mula wektu dina iki wis ben
aku ora bakal mailu Kakang Brajadanta yen mbok apura keparengmu aku tak nyengguyung jemenengane Gatotkaca. Batobat, tobat adiku, di adiku. Syukur Brajo Musti. Yen to pancen kaya mengkono. Aturmu bisa nyirep marang kamurkan ing Arimbi. Iya, Kakang Mbok aku nyuwun pangapura. Ayo manunggal ana ing praja ing Pringgondani. Neksenana anakmu lanang Gatotkaca. Ayo Kakang Mbok tak derekake Kakang Mbok. Tos saking Gudha Sang Kurukula kenamotosa Sang Sri Puskaton sirep lelakon sing tumanduk ning Prajing Pringgondani. Inggih Kanjeng Eyang, sedaya sampun katingal padhang. Yo ya omonge mane Brajadanta ora katon. Mbok menawi kedah mekaten lampan kedah sinandang dening kulawarga Kadang Brajo. Ya wis, ora dadi ngopo. Ing wigati pone yang ingkang pinasrahan jumenengake si Gatotkaca. Inggih kula borongaken dhateng Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Eyang. Wis madhep mantep sing dadi tekadmu. Gandheng Kyang Sepuhul ingkang paring dawuh. Kados menapa kemawon badhe kula lampahi Kanjeng Eyang Bagus. Wong dadi ratu kuwi ora gampang. Ratu kuwi beda karo kawula. Yen ratu kuwi wong kang sinambiran nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara kuwi nang pundhaking ratu. Yen kawula kuwi wong kang diwenangake ngukur karo derajate kuwi kawula. Iye. Sira dadi nalindra. Ora kok mung kebegan pangkat derajat kanalindran nanging sumurupa. Luwih wigati lamun kita dadi nalindra negara Pringgondani kabeh para-para ingkang samya mapan ana ing negara Pringgondani ora ngomongake jamak lumraing titah. Nadyan satu kewan wajib sira ayomi mergo kabeh mapan ana ing Prajing Pringgondani. Di istaken dawuh. Aja bedak-bedake padha mapan ana ing Kutagara lan kemapan ana ing Parden apa dene Karang Pradesan. Kabeh kudu sak traju lan sak bobot. Aja nganti dadi rasananing para kawula. Jenengku nalindring Pringgondani wong kang bancinde banciladan tembung iki mau sing kirana. Dri, wis tak kendhaw. Ana ing tata kaprajan sinebut sama beda dana denda. Kula sampun tanggap pangandika paduka Kanjeng Eyang. Lenggau dampar tak biyawarake mring sagung para kang padha rawuh. Yen to wektu dina iki negara Pringgondani ambabar jagat anyar diasta dening Prabu Anom Gatotkaca. Panu
sakmenika tanpa pindhan Kanjeng Eyang. Ibu kula nyuwun pangestu. Yuyu Gatut Kaca. Kanjeng Rama Kiai kula nyuwun pangestu. Yo. Wah. Sawise dadi ratu aja lali marang kasatrianmu lan kewajiban. Nadyan kowe dadi ratu tetep minangka dadi kasatrianing praja Ngamarta. Ih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama Kiai. Apa ingin tak aturake mau sayekti bundelana ning atimu yo nggir ngestaken dawuh Kanjeng Eyang. Kulub Gatotkaca. Awakmu punta dewa mung bisa paring pangestu marang sira kulub muga-muga tansah langgeng lan jaya jaya. Kalau kengrat anjayeng bawono nalindring pringgondani Prabu Anom Gatotkaca. Nri. Ngestaken dawuh wa Prabu menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggon simat. Gatotkaca wonten timbalan. Tentrem lan ora ning negara mana ning pundhake Nalindra. Mula jroning netepi kewajiban kelawan kula warga kudu sak bobot. Nri. Nadyan kula warga duwe keluputan aja nganti ninggal. Marang darmaning ratu kudu pinatrepan denda sak bobot lawan keluputane. Semono uga nadyan kawula, mung kawula cilik nanging labuh tumraping negara paring ana ganjaran ingkang sak mulwat kan ana labuhane. Nggih, ngestaken dawuh. Ya, ya, ya. Petro eneng ngopo melayu-melayu. Matur Prabu Anom Gatotkaca. Yo Petro eneng ngopo? Jan. Bareng lenggah dampar kaya buaguse. Nganggo rompi bareng. Adem napa? Iya, Om. Mripat e diculek. Petro aja sembrono, aku lagi rada diratu sedih lho, aja tetak sembrono. Oh nggih. Jenenge pun rada suwe nggih. Yo. Matur Ndara Gatotkaca. Yo. Geger Jawi. Geger ning apa? Mboten pangling, mboten kanthi kanyono-nyono lah kok sambung rapete apa Jawi? Kula niku ya gumun. Lah kok nalindring Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Gawe ontran-ontran sak jawine negaring pringgondane sajake kok kaya ora matuk, ora gatuk sampeyan dadi ratu. Kula narepa Kresna Tantulusa amangka Sang Hyang Utama Setija wonten timbalan. Lah kok dadi kaget Penggaling Purnama bareng Petruk sowan. Ana wong kang gawe ontran-ontran ing sak jabaning negara ing Pringgondani. Petruk matur nalindring Traju Trisna Prabu Setija Bama Narakasura. Apa bener ngono? Nggih. Ayo wangsulan. Iki saestu Rama. Lho kok sik to? Yen tenan kuwi niatmu apa, karepmu piye coba aku tak takon. Iki ora ana sambung rapete karo negara ing Traju Trisna. Iki ora ana sambung rapete karo kamuktening anakku lanang Setija Bama Narakasura. Lah kok dadi kowe gawe geger. Iki niatmu piye, karepmu piye coba? Yen kowe arep niat gawe geger negara ing Pringgondani, mungsuhmu dudu sapa-sapa ning wong tuamu dhewe tinimbang aku weruh. Kowe diwirang-wirangke karo wong liya, luwung kowe sing tak wirang-wirangke. Inggih. Inggih Rama. Estripun menapa ing sampun lampahi menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Lho, dudu karepmu dhewe piye?
manah kula menika kados dipun tetangi. Awit sak sampunipun kula sowan dhateng negari Ngastina, nalika semanten yang Begawan Durna paring dawuh bilih Kanjeng Rama menika mboten tresna kaliyan kula. Kula menika kados dipun kuwalonaken dening Kanjeng Rama ing Durawati. Rama tansah netepi dhateng kewajiban supe dhateng kulawarga. Sareng kula pitang-pitang jebul pinanggihipun nyoto leres Rama menika mboten nate tuwi dhateng karajanipun ing putra, kawilajenganipun ing putra. Pendak dinten mboten enjing, mboten siang, mboten sonten, malah ing wanci ratri hanggung sinekepan kalian para Pandhawa. Manah kula menika mboten kok. Lajeng kula kepengin ngogreh-ogreh Yai Garut Kaca mboten, namung kepengin ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Mbok inggih yo. Rama menika netepi dhateng nalindra ingkang adil lan wicaksana. Adilipun antawisipun kewajibanan kula warga kedah satraju, wicaksananipun Rama menika kedah melenggahi menika dados sudarma ingkang tresna dhateng putra-putra lan keluarga panjenengan. Ing mekaten kula mboten gadahi sloga ingkang kados mekaten Kanjeng Rama. Welah dalah. Tijo, wonten timbalan. Akeh wong kang padha mestani yen to wong Ngastina kuwi kedung-kedunge wong goroh. Ngastina kuwi papan dunia wong culika, Ngastina kuwi papane wong julik. Iki. Coba to petungen, sapa wae sing wis didu karo wong Ngastina? Pancen pinter nggone ngolah ukara maranata basa supaya iso gawe malik paningale wong sak kang nampa pengendikaning wong-wong Ngastina. Kaya kowe. Iki. Dianggep kowe iki wong kurang petung, dianggep kowe wong kurang pinter, pekasan kowe disusupi nganggo tembunge Begawan Durna. Pekasan kowe malik paningal. Coba to saiki aku tak takon. Nek nganti kowe kelakon ngamuk ning Pringgodani, terus kowe adu arep karo aku, nganti kelakon dumadi pecah perang antaraning Stijo lan Kresna. Kowe nuruti marang hardaning kanepsonmu, aku ngreksa marang derajat lan pangating Nata Ndarawati. Nganti campuh perang gedhe. Terus sing keplok-keplok wong Ngastina, sing seneng-seneng wong Ngastina. Apa ngono kuwi ora jeneng padha ngarani nek Stijo kuwi wong bodho. Stijo kuwi ratu sing ora ngerti sarta ora bisa ngulir budi. Inggih. Mula sesuk menene eneng apa-apa ki petungen. Petungen nganggo nalar sing ganep digelar, digulung tuna lan batine. Aja kesluru tembung. Sing kleru pekasan buntu dalane. Inggih, Kanjeng Rama. Lah iya. Lah Begawan Durna kok tak percaya? Pun Rama sing padha-padha karo Begawan Durna kuwi padha-padha pujang pujangga. Durna kuwi pujangane wong Ngastina, aku kuwi pujangane wong Pandhawa. Aku kuwi sithik wae ora tau percaya karo Begawan Durna. Arep adik-adikku Pandhawa do percaya ning Kresna kuwi ora nate percaya karo Begawan Durna. Mula aku tansah mepalangi para Pandhawa caket karo Begawan Durna. Lah kok dadi kowe? Sing ora tau srawung karo Durna diomongi kaya ngono kok percaya? Inggih. Ayo bali. Iya, saken dawuh. Bali. Sesuk meneh aja gampang kebrongot. Atimu aja gampang nuruti mubal babaling karepsonmu. Mengko ndak kleru dalane, nek wis kleru dalane kowe dhewe sing getul mesti jawab niki. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ora kasembadan niatku nggonku bendrek-bendreke wong Traju Tresna karo wong Ndarawati. Nadyan wis dibantu karo tembunge Begawan Durna ning sajake durung titi wancine ketekan sedyaning pancat nyono ya amuk dhewe kane atiku. Kudoro
pancat nyono ya. Kowe gelayaran nek kene nggo Wadyabala pirang-pirang. Ratu Gusti wis bali. Isih nuruti karo karmu ora minggat jejeki cangkem wagak-gerak li. Yayah Griwa teko-teko nyokot gula agan wah bali yo karo patemu ora bakal bali. Samadangi jagat tuk mungo-mungo kaneng sak pucaking bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung. Semar Kang Putra wis kasembadan lelampahan sedalu natas pun paripurna wit purwa madya wusananipun rancak lancar nir ing sambikala. Semanten ugi menapa dipun kersaken para priyagung pepunden pinisepuh mitra kawruh kula sing lenggah wontening siluk setunggalan kalih anggenipun sampun merti dusun benjang sageta nampa barokah ingkang langkung tinimbang ingkang sampun. Yo. Kuwi sing dikarep nggih. Lan kula ugi nyuwun pangapunten ayon lepat anggenipun babaran cariyos sedalu. Jernyatanipun cariyos ringgit menika namung kinarya tepa palupi ingkang sae monggo dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar. Purnaning gati sura sudira jan ingkang ratsu brata kami kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Suminten yasa pendopo cekap semanten cerita kula dalu punika menawi lepat kula pribadi lan sak kanca nyuwun pangapura ndara. Okay.
penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sak menika langkung merayogi menawi lajeng sesarengan ngerantam lelampahan ingkang badhe dateng menika. Menika malah langkung merayogi sampun ngantos panjenengan Pandhawa Kanjeng Eyang menggalih dateng kawontenan ingkang sampun kepungkur. Menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Masopati. Hanjalah ingkang wiswito rum kasilring samirono mre sekar kadung oh ngas gandanyo maweh raras renaning dia Jagat diobatun ya jagat pangestu ngoro wiladhar akeh para nalindra sing gumelar ning jagat iki lah kok ora kaya Putu Prabu Ndarawati wis marambah makaping-kaping saben penggaliku peteng amung Putu Prabu kang bisa madhangake. Wah jagat diobatun piyayi kok pintere kaya ngono pendak-pendak pangandikamu ingkang mestine nek tak dahar kanthi wutuh bakal natoni ati nanging yen to digelar digulung tirmune dadi sesuluh pepadhange ngati. Kresna, kula nuwun maring dawuh Eyang. Ya, aku wis isa nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendhapa gedhe negaring Wirata. Iya, male-male menapa? Kanjeng Eyang, estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Eyang. Ngono kangge matur. Ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Saguguripun Kakang Prabu Duryudana ingkang ateges Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semanten ugi Indraprasta sakjajanipun ngemuti dhateng agengipun peperangan tanwandi negari Hastina sakmenika sampun kothong. Suwung kados dene bumbung wong-wong inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing bono brondo prabya ingkang kinaya waragating perang nanging babakan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kudrating jagat ingkang namipun Bratayuda dene saksampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina ngiras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina ingkang nyata sampun dados kukupaning Pandhawa mekaten Kanjeng Eyang. Wah. Mbarep kakangku sik. Yen diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa? Ingkang sepisan aja blereng marang kamenangan, aja sulap marang kadonyan. Yen tumrap aku dudu babakan nggone Pandhawa ngukup kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau, tanganku kudu wisuh gedhe sedulur-sedulur. Kuwi dasarku nglakoni dudu babakan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku Mentala ngokop gedhe sedulur mau. Mung mergo ngoyak marang kamukten negara, kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu kegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine Kurawa kabeh mau dadi sarana padhanging jagat.
sumilaing watak utawa ilanging watak Angkara Budi Candala kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Astina mung bakal ngukup kemenangan. Apa ora jeneng Saru, apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang kebiaring kadunyan. Nganti Tegel ngidak-idak batangi sedulur ancik-ancik kuandhari sanak kadhang. Perkudara, apa? Nek guneman ki mbok ya sing kepenak to Yai. Aja kelandepen. Tur mbok ya nyawang kowe kuwi guneman karo sapa? Kok letok lehmen? Nek nganti kecocok penggaling Yai Prabu iki mengko malah kurang-kurang prayoga. Koko Prabu mboten dados menapa. Kula kinten lersaturipun Perkudara. Katingal tasih kuwur miwah baliwuring budi ingkang rayi. Saengga kawiyos satur kula ingkang kirang ing pametang milori paduka nyuwun pangapunten Koko Prabu tuwin paduka Kanjeng Eyang Yayi kula nyuwun pangapunten nanging tumrap ingkang raka pangandhianipun Yayi menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi gotanging praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi Perkudara nggih mesine Dimas Perkudara iso nyurasa marang kahanan. Sak pinangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing peprintaning Duryudana biyen uga ana kang saktemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina. Akehe kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangraing Duryudana. Ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda biyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa. Malah ora mung siji loro, nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawuring peperangan. Dadi sarana kemenangan ing Pandhawa. Yo. Mongko kuwi cetha, lamun kawula Ngastina dadi cethane saka pitunganipun Kakang, lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko, sinengga Pandhawa sing ngar saka tanggung jawab. Malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina, amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda. Kang mangkono, kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane. Yo. Akeh para manunda, akeh para bocah-bocah kang padha lula. Akeh para kawula kang padha nandhang cacat merga kesemyuk ing peperangan. Kabeh mau ora ana ingkang denajab bisa mulihake kahanan baline kejaba amung Pandhawa. Ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa tumraping kawula Ngastina. Patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang saya bakal duwe pangarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunging agunging kawula negara Ngastina Dimas. Wah yo aku mung manut karo Kresna kakangku yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki aku nderek kersani Kresna kakangku Koko Prabu ingkang rayu gicondhong kaliyan panganyanipun Koko Prabu Ndarawati bilih sampun ngantos kedangun inggal-inggal boyong dateng negari Ngastina sampun dangu kula mboten nyumurupi dateng kedaton Ngastina Koko Prabu nek kowe ora tak tari kok Janaka nggih sebabipun menapa wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki kowe ora usah melu-melu ning aku iso maca atimu manah kula kados pundi parpatan iki ndang bubar ndang kowe tekan Ngastina ora ngono to? Mboten. Ora usah dadak selak. Mboten Koko Prabu. Teko paduka paring dawuh iki mekaten. Merga Ngastina iki mung kali siji. Ana mutiara sing banget mbok karepake mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Wah, cetha. Sing lanang wis modar. Randane arti kukup Janaka. Kakang Mas menika kok aeng-aeng. Mboten Kakang Mas. Wis to, engko bakal boyong ning Ngastina, ora usah kuwatir. Rasamu leremna, leremna. Ora usah dadak kesusu. Inggih, ngestaken dawuh. Eyang, piye Kresna? Mesthi kemawon mboten sisah mawi lidah sinambung. Kanjeng Eyang sampun pirsa pirembaganipun ingkang wayang Ndarawati miwah Yayi Puntadewa, Putu Prabu. Jejering pun yang kuwi wong tuwa anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndarawati yen pancen Pandhawa kepengin ninggal-ninggal boyong marang negara Ngastina pun yang nayogyani malah istunipun nuwun mangapunten nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dhateng dawuhipun jawate ingkang sampun kula tampi jumbuh kalian turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar ke Prabu Ngastina
Mongko nyatanipun ingkang kegaduhan Wahyu Kanalindran menika pun swargi Abimanyu. Nah nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan, uwal saking gendongan. Lajeng nalika semanten Jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu jalaran Wahyu kala wau miturut dawuhing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ing kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika Kanjeng Eyang Kresna kula wonten maring dawuh. Pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to. Lho, wonten menapa? Nadyan wis kelakon adoh. Ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot. Luwe-luwe nek aku nyawang karo anakku si Utari. Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne. Bapakne wis ora ana aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok dilo-dilo nangis, dilo-dilo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mengko bapakne ora ana. Sesuk nek bocah kuwi takon bapakne nendi? Terus piye? Aku tak takon karo kowe, leh kuwangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Werkudara, coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono, Kresna. Ya aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku mula sak penakmu dhewe lho ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati tak golo-golo. Aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, kuwi aja sok kaya ngono. Aku gedhing lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan sprene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundhak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel Kanalindrani. Sine bosangganing para wadyabala semene akeh ingkang padha bali marang Projeng Wirata, kabeh prajurit ingkang padha bali marang Projeng Wirata siji wae ora ana ingkang netesake lho, nadyan kelangan bondo donya, nadyan kelangan anak. Ning iki ratu lho Werkudara. Pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis, pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis. Kelingan karo anake mati ora nangis, malah kelingan karo putune nangis. Sami kalian kula. Ora caturan. Poko Prabu mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur ngersa waduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ora Janaka, kowe ora tak parangke matur. Oh inggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Dwarawati dawuh kan ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Supados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negari Ngamarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawiga ing diri supados angodha lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri lonang gono magawio kelari rawang bang ong Karping butuh Prabu Ndrawati, Werkudara. Nggih. Kowe ndak keparangke metu dhisik, Yayi. Wah, Kresna kakangku paring dawuh apa?
Poto-poto mulan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokna kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Yo, ngestake dawuh. Lilanono aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Masowati, kakekku aku njaluk pamit metu njaba. Yo yo, Werkudara Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Bareng kakangku aku disilaku. Dimas sing Prayitna ngati-ati kadangku Yayi Dimas Bratasena. Lunun maring ngadawu. Sira Yayi ndatus budhalo marang Saptawarga. Inggih. Matur marang Kanjeng Eyang Saptawarga. Sarta Bibi Kunti derekna tindak marang Ngastina. Ngestaken dawuh. Matur lamun Pandhawa dina iki wis boyong marang negara Ngastina, Bratayuda wis paripurna sartane Pandhawa ngukuk kemenangan. Ngestaken dawuh. Menapa kepareng Kanjeng Ibu kula jujukaken wonten negari Ngastina? Ora, kowe iki arep ngapa ta kasusumen iki? Inggih. Diutus wong tuwa urung mlaku kok wis semaya iki piye? Inggih, ngestaken dawuh. Bibi Kunti kelawan Kanjeng Yang Saptawarga kudu bareng kelawan para Pandhawa tedhak marang Praja Ngastina. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Kanjeng Yang kula nyuwun pamit. Janoko ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Janoko. Sastra kowe lumaku panci weteng kebapak obor sastra biar padhang trawangan Kaki Prabu. Nggih Kanjeng Eyang. Panjenengan kepara nyata lamun Ngastina dina samengko tetep kudu dadi duwe songsong agung ya kuwi para Pandhawa. Mula ora aneh yen to Putu Prabu tumuli paring dawuh yen to dina iki wanci ingkang prayoga Pandhawa boyong marang Praja Ngastina. Kanjeng Eyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat. Ya mong aku arep takon karo Putu Prabu. Bab perkawis menapa? Terus anakku si Utari iki piye? Apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapting negara Ngastina?
nyun pangapunten. Gandeng Kanjeng Hyang Utari menika sampun dados kula warga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndarawati. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Rai nggih mekaten to Yayi Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Hyang Utari itu munten kaboyong ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Yo. Yen to pancen kaya mengkono, aku mung manut marang kersaning Kaki Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang Praja Ngastina sak kabeh. Klebupun Eyang ing Wirata nedya mangayu bagya lan mahargya kamenanganing para Pandhawa. Bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirbaya nirwikara Kresna. Thank you.
Matur suwun, Nak. Iya. Sikropolo kang tumingal perang campo samyo medali lerdadit wileting koto dan nyanggung mangunjang nitim binjang sangat cimicil lati nyongetali wus Om. Om. Kakang Mas. Ingkang rayipun Setyaki jemadung dawuh wonten paridamel menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala. Wonjo Dipati nadyan ingkang putra. Pun Jaya Sanga jemadung dawuh wonten paridamel menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala. Iya. Nadyan ingkang wayah pun sasi Kirana jemadung dawuh Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah pun Danurwindo jemadung dawuh. Eneng apa, Mbah? Putumu Jayasena nyadung dawuh. Yen pancen ana dawing simbah-simbahku Pandhawa paring dawuh karo para putu-putu gage paringa dawuh. Ana wigati apa? Wah, Setyaki, wonten timbalan. Jayasanga, wonten timbalan. Sasi Kirana wonten timbalan Kanjeng Eyang. Danurwindo wonten dawuh Kanjeng Eyang. Jayasena eneng apa, Mbah? Wah. Jebul ora padha ninggal karo gerangane. Sasi Kirana anak Gatotkaca, Danurwindo anak Antarja. Tak timbali ora beda karo nalika aku ndangu karo bapakne biyen. Tata kramane ganep, tata kramane unggah-ungguhe ya sarwa jangkep. Wah, ning bareng aku ngundang anake Antasena. Ora beda karo gerangane. Ditimbali wong tuwa ora iso basa, ditimbali karo mbahne ora nganggo tata krama. Jare critane bapak mbiyen ya ora beda karo kaya karo aku, Mbah. Yo, pancen ora beda. Bapakmu ya ora iso ndodhok, ora iso basa kaya mbahmu iki. Nah, wis rasane dadak diprembuk. Sing jeneng banyu iki miline medhun kabeh.
pancuran kae munggah sedelo ya bali medun. Mula ora aneh nek aku tiru karo Bapak Antasena, aku tiru karo Bapakku Suwargi. Aku ya ora iso basa, aku ya ora iso ndodhok kaya bapakku kaya simbahku sing lenggah iki. Wah, ya wis ora dadi ngopo, Setyaki, wonten timbalan. Waktu dina iki kabeh para wadyabala kudu bali maneh marang negara Ngastina. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Mas paring dawuh mekaten. Maswapati kakekku paring dawuh lan wis disarujuki dening Kresna kakangku. Yen to wektu dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Bratayuda wis paripurna, Pandhawa bakal lenggah ning negara Ngastina. Mula wektu dina iki kabeh para putra wayah para putu-putu Pandhawa kabeh diwenangake nderekake jengkare para Pandhawa boyong marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Kakang Mas Yudipati, yo panjen mengguno. Mula rasan dadak kakian gunem sing tanpa guna. Ketapno para wadyabala sarta tatanan barisan nderekake marang jengkaring para Pandhawa. Nuk-nuk ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor cela lintang mangkato dina iki. Wah, jaya sanga wonten timbalan wo. Matuhun jaba nembang uteng ora budaling wadya nuriki ngestaken dawuh. Angsa nembang kang piniji sangapatya sikra medal kundang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambi dawuhira. Tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal wasnya rampung sangapate kenyo dateng jengkan diku Kakang Mas menawi katitip riksa satu kabidalakan sewanci-wanci bodol mboten badiang ujiwani yento panjen kaya mengguno kue tak tuding dati wedanani ngelaku nuk-nuk ngista kendawun yun pamit martal pasilan injeng bidak kumuro sangking truning brojo ong kungengkang polo koswa Prabu Sananiro Lir Surya Wedalira saka ing jualan idi arsa madangi jagat mungo paneng sapucak ing wukir marbak bang sumirat kena soroting Surya Mekolan gunung gunung ing kapiar so suarani pun ler ombak Thank you.
mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang om lereno tanpa kanen yen tan tuloso yen pamanggo sang dia o Omo nalindro mudo Om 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 Tokok wonten dawuh Gusti Patih mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Surateleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang awit sidanipun Sang Prabu Kesmoko duk nalika semanten apan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kuwi. Nganti tekan seprene negara ing Surateleng komplang mergo kelangan Nalindra sinuwun Prabu Kesmoko ingkang sedo kacarita jarine mati utawa sedo ning perang Bratayuda. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kesmoko menika mboten kok nderek Bratayuda mboten namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setijo menika ingkang Rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kesmoko kepingin males ngudi tuwuh lara wirang sedani ingkang Rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacariyos nalika semanten kulong ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kesmoko menika pinanggih kalian Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yudha Prabu Kesmoko sedo wonten ing pabaratan hingga seperiki negari meriki kumplang mboten wonten alindranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih tumunten ngelempakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun toga wonten dawuh aku urip diparingi urip karo Prabu Kesmoko. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kesmoko. Mongko kaya ngapa lopo catpane yen to aku Patih Ratu Gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung mergo nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda Jaya Binangun, aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kesmoko. Srana aku goleki Raden Gatotkaca mboten ketemu. Ora ketemu. Raden Gatotkaca pun sedo. Lho. Raden Gatotkaca wis tekaning pati. Sampun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Nek sampeyan ajeng goleki Raden Gatotkaca mboten pinanggi Raden Gatotkaca ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun sedo. Toko wonten dawuh nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat Legi Asin ing kaharan kowe apal marang sejarah nggih yen Gatotkaca wis tekaning pati apa kira-kira Gatotkaca duwe anak duwe ora rung duwe anake ya padha karo Raden Gatotkaca jebles pasuryane ora beda jenenge sapa milu jenenge Sasi Mulut
Sasi mulut dengkul mlocot Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumperna niku nggih wonten. Anake Gatut kanca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampean ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok kali Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho. Ngatos-atos. Mergo bocah niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangketaki sirai utawa mangajar utawa mangajapatine. Niku sing tuwa-tuwa do ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih menika Raden Werkudara. Nek sampean ajeng malesku dituwuh lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana. Niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning Mbahne Kakung. Mbahne Kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso hak pateni. Yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho, sebab apa? Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kurukasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara. Kula critani nggih, minggir kok. Iya. Nggir, iki nek ora dikandani ana buta mudhar mengiki. Heeh. Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kurukasetra. Niku artis. Niku pendak wadyabala cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kurukasetra, nyawa pinten mawon pun gusis teko tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak pala niku diglindhengke teng Tegal Kurukasetra, wadyabala cilik-cilik 80 120 mati kabeh. Mungsuh gadane Werkudara. Mungsuh gadane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan ku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mongko nalika mungsuh Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan weruh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek. Nganti tekan gulu terus mriki isih diwajar nganti montrot-montrot niku mawon getihe Dursasana diombe kalih Ndara Werkudara. Diombe nggih merga tau sumpah nek aku iso mateni wanu Dursasana getihe tak ombe. Ngaten niku contone meleh teng Tegal Kurukasetra senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampeyan ajeng bebeda Ndara Sasi Kirana, Raden Sasi Kirana, konangan mbahne wah ora jam-jaman. Sing rekasa kula kalih togok. Lho, rekasamu Linggawa batang buta kabotan. Ngeten? Linggawa sampeyan mulih kabotan. Apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten ngias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya kak? Iya. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu gada clang-clang-clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuh gada-gada pupune sing kiwa buet. Duryudana ngelekar. Ora iso apa-apa. Niku isih diremuk karo Werkudara. Brus-brus-brus nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gadah rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang nika. Niku nek sampeyan ajeng mani-mani ganggu putune, ah nuwun sewu. Sampeyan tambah gelar. Gelar ya apa? Almarhum. Ora dalah.
Toko wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang sedane sinuhun Prabu Kismaka. Cetha yen to pate bancana bakal ala pocapane nggih keparem patuka. Eh bocah tumenggung wonten timbalan. Ketapno Wadyabala saanane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Belani sedaning Sang Prabu Kismaka kula nuwun ngestaken dawuh pamit matal pasilan budal dina iki bocah tumenggungan. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong purnanggana magawya gelari rawang wang ong ana satriya tak sawang umure durung sepiro sawi takon karo aku satro ing swala bumi dasar Puranyata putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki aku Raden Jayasanga Raden Jayasanga ya Raden Sanga-sanga wedian menangan Sanga-sanga balik kowe sapa Tumenggung Sunya Sekti Tumenggung Sunya Sekti ya saka negara ing Surateleng Raden Jayasanga ana paran iki barisane sapa lah kok dampyak-dampyak kaya ngene barisan saka negara ing Wirata nderekake punden Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina lho Pandhawa ya yen ngono eneng sing jenenge Sasi Kirana pancen kuwi uga klebu momonganku hangger Sasi Kirana kene menungsane kon rene menungsane Patih Bancana Patih Surateleng bakal ngudi tuwuh lara wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismaka sing nalika semana dipateni dening Gatotkaca mongko Gatotkaca wis tekaning pati sing kudu nyaurutange ya kuwi anak putune Gatotkaca mongko anak-anak jenenge Sasi Kirana kon tekan kene tak bondo tangan tak krincong sikile tak leboke bakunjaran ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe Netra kocak ngundar andir ngrasani sugeng Anggir Sasi Kirana kurasan dadah adu-adep karo Anggir Sasi Kirana hayu iki pamane Sasi Kirana Raden Jayasanga sirnakno wah sugih kendel bondowani ho bapamu
ora minggat sarpa aku tak tebak dadamu kene margani batimu Singalena Prabu teng lalis tumenggung sunya sekti. Aja mundur, weh Jaya Sanga. Lamat-lamat tawake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, Raden Danurwindo, yo. Anak swargi
Kanjeng Rama Hantarja. Woi, adal. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke Sasi Kirana. Jebol dadamu mara gage tiban. Wah, mati. Minggir. Wah. Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekaning pati. Ajar. Ah. Pripun? Tumenggung Sunya Sakti. Yo. Aku wis ketemu karo barisan. Barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang negara Ngastina. Terus aku ketemu karo jarene satriya Swala Bumi. Sapa? Nek biyen Sencaki, nek biyen. Saiki jenenge sinten? Jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Oh, anake kok anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 taun wis melu perang Bratayuda, Kak. Oh iya. Heeh, terus sampean gelut? Yo, milung aku gelut. Kalah to? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jaya. Modar tenan aku. Wah, jan wis. Oh ya ora apal-apal, bingung iki. Anak Antarja. Anak Antarja? Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti ngayal kok kandhan-kandhanane. Mang teruske, mang teruske. Pandhawa niku anake entek. Anak Janaka cacahe 445 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya meng ngawur kok. Saking kaya anake mati kabeh mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake Werkudara Antarja karo Kaca Antasena ya mati kabeh. Oh ya. Mula Pandhawa iki ora duwe anak, wis entek ning Bratayuda. Ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anu jenenge anake Antarja kaya bapakne, anake Garukaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mang damu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Ja omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ya kok nun Antasena iki ndek anak gadah rupane padha bapakne. Wah jebles wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anak Antasena sapa lho? Hah? Anak Antasena Jayasena kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku diantem pisan kowe semrebet. Bareng aku ngletak dijeloki wetengku ping pindho bluk bluk. Wah kok
bakmi mau sore metu kabeh. Awes cilaka. Kosong wetengku. Penyakit buayi wingi sore. Nek didelok kuwi kaya urung ilang pupuk lempuyange. Ning glelenge ora jamak. Aku diceritani mbahku, bapakku biyen yo gleleng kaya aku. Hah? Bareng opo kowe? Prajurit saka ngendi? Kok nganti gawe geger? Nggonku ngombyong eyang-eyang Pandhawa. Kowe pamer lehmu nganggo untu pasangan iki opo piye? Modar. Modar untune darani pasangan. Sowo iki kula togok. Togok iki sowo. Nek bapak sampean pun tepang apik kali kula. Bapakku mbiyen swargi. Nggih, ning nek sampean ya lagi niki ketoki ketemu, kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula Mbilung. Sih cilik kok bringosen. Dukule merupot tak. Rasa melu-melu? Mboten, mboten. Ajar, kuwi biyen ya tepung karo bapakku. Wah, akrab. Kanca bal-balan kok. Karo Ndara Antasena Suwargi. Wah, nek ngono kuwi sing kancane bapakku. Tesih. Iki ya kancane bapakku. Senes niku mungsa. Lho, cangkeme mbok ora ngono ya. Mbok golek aman ora. Ayo iki, dilikke, rasa kon rajang barisaning Pandhawa. Ya tak ajar kabeh piye. Nggih, mengke kula elikke. Ora gelem. Watak sinah mujar. Oh. Kaya ngene kok. Piye Om kok meneng wae? Aku kok yo trataban lho. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi ra iku aku kok yo meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngaten. Ngepake tangan ning karo mawa aji Jaya Kawijayan ben mungsuhe mbleret, mungsuhe ming mikir. Nika Raden Jayasena. Mungkin nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena. Kok barisane rusak kene ngapa? Anu Mbah, eneng prajurit saka manca negara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang yo ora tekan kok ya. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit teng rika dampiak-dampiak metuke prajurit Pandhawa. Wah, bladar. Nyaut godho rujak pala wing. Sampeyan lagi tengok-tengok tutuk sirasane piur. Saking riki niki mlethek. Tutuk. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi. Waru ratu Gustine kok matak-matake ora. Ngeyel kok kandhani ora. Mundur. Nun? Mundur. Tuk mungsu habut. Saya ora prajurite lho. Isine ya eceran. Ayo. Ya minggu gayeng-gayeng wae. Coba diundang kono. Sinten malih sing ajeng-majeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna Margalayu ngatri tindak mriki. Tang samar pamoring sukmo sinuk moyo winayo ing asepi pendelong ing kalbu iki perjuri tenan udu kok lambu bringosen kok bengesan ya ya sajake mbok menawa sampeyan sinten tamblek Togok kok tomblok. Togok. Wonten dawuh. Mau sing bengok-bengok. Sapa sing arep maju? Iki aku Gek Senopati Pepecingan. Kono prajurit kaya ngene to lho iki lho. Engko gek lenggah menamu kae. Dengkulmu mlocot. Aku ora doyan kaya ngono kuwi. Aja padha udur. Aja padha udur. Sebagai kanca rasa padha udur. Tommy Togok.
padha piyak sak landhen batobat-obat. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendika. Wirata ya ngestina ya ngamarta, Wirata ya ngestina ya ngamarta. Ketiban cukurku. Iki meneh. Maju perang kok nggawa cukur. Tak janda, tak begagah. Tak kerok alon-alon. Lakon mati dening aku kowe. Sik-sik, gamelane rusak. Asem e. Wis mempeng e. Kudune cepet nopo alon. Manut dodokane, dodok jling. Ning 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 nang ning geng babayan. Kembang sanggeng ora doyan. Aku kok suwe-suwe gila to. Rasa gila ge, kowe iki mung gila mergane weruh aku nek ngerti rasane. Tanduk kowe. Yakin sumpah. Bangane tok pluruti dhewe. Pasrah ge. Pun gek majeng riko. Sampun jenenge sapa? Aku Jumina. Jumina. Nek bengi Jumina. Oh, awan karo bengi beda. Beda. Aku nek bengi ya nang sawah barang, macul ya ngarit. Engko nek bengi dandan wedok, Gek. Nggih, nggih, Pun. Riko maju. Amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa. Ora tok delikke rambutmu tak perantos ati. Tak perantos. Yakin aku ora bakal tido-tido legane ati. Yo lu delok lu. Iya. What is your name? Apa kuwi? Jenengmu, Mas? Jaya Songo. Umur? 19 tahun. Lagi galak-galak. 19 tahun. Aduh, ngentut aku ngentut. Iki sapa? Tumenggung Jumina. Jumina? Iya, dasar kebarannya to. Ayo, kaya apa aku sing tekaning pati? Ya ampun. Masa nganggo mati bareng to? Rasa sok nganggo mati, aja sok ngucap mati ora apik Raden Jaya Sanga. Mesthi adine jenenge Jaya Wolu. Wah. Dudu. Aku randui adi. Ya ampun randui adi. Bagus, wis-wis tak samang bagus. Aku naik guneman karo wong bagus ki ya. Keringatku metu kabeh. Detak jantungku semakin cepat. Adrenalinku semakin bergelora. Raden, yuk perang yuk. Yuk. Ayo perang. Yuk. Neng kono wae rada peteng. Nanti. Neng kono mosok perang neng kene ya ditonton wong akeh. Isin ora den. Yo aku tak sanggup kloso. Perang kok sanggup kloso. Lah piye? Biasane ya ngono kuwi. Yo. Gilane. Raden Jaya Sanga. Ya ampun, piye to kok ora jalan. Golek liyane. Raden. Come here. Aneh-aneh wae. Marahi ndredeg.
ono perjerit kok salah kedaden kaya ngono. Iki apa iki? Uang, Mas. Uang apa? Uang tenan. Perjurit apa? Ya sok perjurit ya sok pemuas dahaga. Maksudnya piye? Iki luwih enom ya ampun. Iki karo sing mau ketahi luwih enom. Umure piro, Mas? 15. Oh? Limolas. Menggedabikan cok. Selain songlegan, rongdong babar blas. Golek sing tuwa. Lagi, sapa Mas? Joyo Seno. Nganggo Joyo kabeh. Umure pira Mas? 13 tahun. Waduh, sik ngompol. Supe durung? Durung. Ora masuk, ora masuk. Nih, iki mesti wis cekuten nek iki ya. Gede banget ya ampun. Enggak kuat aku. Gagah banget ge bagus e ya ampun, pasuryane sumunar pindho bulan purnama. Yuswane piro, Mas? 50 kurang. Nini, ini. Iki sing tak goleki ya ampun asmane sapa? Bratasena. Ya ampun Mas Sena to. Iya. Mula kaya wis tau ngerti aku ya ampun, enggak wis tau ketemu karo aku. Wis tau tak servis. Aku ora tau dadake kendaraan. Sopo kowe? Aku prajurit saka negara ing Surateleng. Surateleng? Golek sapa? Goleki wong ya sak entuke lah. Kandhane entuke ya sampean ya. Iya Mas ya. Ngopo? Ayo to. Mas. Ayo ah aja kaya ngono kuwi to. Aku gelem melu karo kowe, waton kowe kuat nadai. Jempolku sikil iki. Kecil dong. Ming jempol sikil kaya ngopo kekuatane? Mana gage tibakno. Tambano no. Tampanane. Wis toto-toto. Wis ge wis tampan ana. Mutar lum. Aku ki gumun ana wong kok kaya ngene ya. Rumangsaku ki. Oh, ayo ming sak sekrum kok. ya ampun ngau kaos kaki wedok barang. Sajae wis ora iso nglawat. Wis modar, modar pisan dusung wae. Matur Gusti Pati. Mangga ayo gak tatutke. Yo, yo, yo. Kepangge perjurit yang ngombyong tindaipun para Pandhawa nek manglajengke sampeyan padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu mboten ajeng iso urip malah tekaning pati golek kalodhangan sing mirunggan lemel sukum lara wirang Prabu Kismaka
Ampun sakniki nek sakniki sampeyan Soropati Gusti Pati. Oh.